wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, itu ke siswa. Injil. Monggo saderengipun wiwiti kula suwun satunggal kagem pimpin doa. Monggo para kanca saderengipun sinau basa Jawa dedonga rumiyin dedonga kawiwitan. Cekap. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi sinau basa Jawi dinten menika mangke saged kalawan kanthi lancar, nggih. Para siswa, Ibu ngemotaken malih nggih, bilih sakmenika nembe musim menapa? Wonten pagebluk COVID utawi corona. Nggih, pramila para siswa kedah napa? Kedah njaga protokol kesehatan kanthi menapa kemawon. Sinten kang mangertos? Mbak Fatimah, Pakai masker. Oke, Mbak Awi ngagem masker kanggo kalih, lajeng jaga jarak. jarake dijaga. Mbak Erika karo Mbak Khofifat. Mbak Khofifatun jaga jarake. Lajeng kanggo Igo Cuci Ayo, tangan. mencuci tangan, telu, terus sing kepapat menapa? Mengurangi mobilitas. Mengurangi mobilitas. Sik terakhir menapa? Mengurangi kerumunan. Mengurangi kerumunan. Oke, nggih leres. Oke. Nah, para siswa menika saderengipun pepanggihan dinten menika Ibu badhe menapa nggih nayangaken salah setunggalipun video. Mangke cobi para siswa saged mirsani. Ketinggal mboten? Ketinggal pun. Tinggal Bu. Lettering. Halo, Ibu menapa? Dua hand lettering. Ya, Kak. Sampun para siswa? Sampun. Nah, Sampun Bu. kalau video menapa? Sinten kang mangertos? Cobi. Aksara dua. Nyerat aksara Jawa. Jawa. Oke. Mangke panjenengan sedaya badhe sinau aksara Jawa nggih khususipun mangke para siswa Gladen. Nah nika Ibu cobi buka nggih tujuanipun mangke menapa panjenengan sinau menika ingkang sepisan mangke para siswa menika nggih saged nika mangke menelaah karya sastra beraksara Jawa, lajeng mengkreasi. Lah sik mengkreasi menika mangke panjenengan sedaya ndamel kula Mbak Sinten nggih sampun nyebataken ndamel hand lettering. Lajeng ingkang materinipun mangke proses menganalisis kata-kata sukar wonten karya sastra, lajeng menemukan ajaran moral. Lah menika dinten menika ingkang badhe dipun rembag. Nggih Bu, niki aksara Jawa menika ingkang cacahipun wonten 2 dasa nggih Bu. Nggih leres wonten cacahipun wonten 2 dasa. Sinten kang mangertos 2 dasa menika menapa kemawon? Enten ho no co ro ko do to so wolo podo jaya nyo kalih moga botongo. Nggih. Nah, kuwi mau wis di napa? Sampun dipun sebataken kalian Mas Zaki bila aksara Jawa menika cacahipun wonten 2 dasa ana 20. Nah, nek miturut sejarahipun, nah sinten kang mangertos? Nek miturut sejarahipun sejatosipun wonten 2 to, Mbak. Nek dibagi ana sing miturut dongeng. Nah, nek sing miturut dongeng saka cerita apa? Cerita Prabu Aji Saka. Saking Cerita Prabu Aji Saka. Aji Saka. Kalau Mbak sinten Mbak Amelia aja. Dengan menawi ilmiah menika menawi jaman rumen menika aksara Jawa menika sampun wonten nalika dipun temokaken napa nggih batu-batu tulisan prasasti. Nah, menika nek tulisan batu-batu prasasti ngono biasane kathah seratan-seratan jaman biyen. Nah, lajeng dinten menika Ibu badhe cobi nampilaken PowerPoint menika sekedhap kemawon. Nah, cobi Mas Zaki diwaca aksara Jawa Nglegena iki aksara sing kepiye? Aksara Jawa Nglegena yaiku aksara ingkang dereng pikantuk menapa-menapa. Nah, menika sik disebut durung entuk apa-apa maksudnya piye? Tegesipun menapa? Sinten kang mangertos? Dereng enten
sandangan, pasangan, tesih polosan. Wah, oke, leres Mas Zaki. Para siswa kinten-kinten nalika nyerat aksara Jawa. Nah, kuwi wonten tata caranipun menapa mboten? Nek mboten kesupen Nggih. BE. Kalau SMP niko Nggih. pernah iki ngapunten nggih Bu, kula mature campur-campur tesih Menapa sinau. kalian sinau. Nggih. Nah, nyerat aksara Jawa niku kedah gandul kalian rada miring nengen. Gandul rada miring nengan. Oke, menika menawi saking tata caranipun nyerat. Oke. Leres sampun leres menika. Nah, nek saiki nek misale nulis tembunge, tetembunganipun kados pundi Mbak Erinda menapa mboten? Menawi tembung menika ingkang misal nggih Bu, tembung Nggih. dasare nyepak. Nek menyepakke niku berarti kan kalau Latinnya menawi latine niku kan kanis tunggal. Neng menawi ngangge aksara Jawa niku berarti kok kone mati terus dipasangi. Dipasangi. Saged dipun tingali mboten para siswa? Ketinggal? Ketinggal. Nggih. Nggih. Nek ana aksara Jawa tembung lingga karo akhirane nggih kuwi konsonan gitu. Konsonan nggih berarti engko le nulis apa? T-ne kuwi double. Duwite. Beda meneh kok nek sing hurufe apa? Vokal. Nah, nek vokal nyeratipun menika mboten usah didobel. Iki diwaca menapa menika? Lampune. Lampune gitu. Dadi lampune dadi ora ngginakaken menapa? Mboten ngginakaken double N amargi menika vokal. Wonten takenan? Mboten Bu. Mboten dipun lajengaken nggih. Dipun lajengaken nggih. Oke, lajeng. Oke, kula wingi para siswa sampun Ibu kintonya nggih menapa salah setunggalipun teks naskah menapa wacan aksara Jawa sampun bagi kelompok ugi nggih mboten? Nggih, Bu. Nggih, cobi monggo para siswa menika pirembagan rumiyin nggih. Bab kelompokipun sik tugase wingi. Lah mangke menawi sampun siap, nah mangke para siswa lajeng saged menapa presentasi. Kula kirim ten WA. Oh nggih. Saderengipun kelompok kawin majeng menika Ibu tampilaken menika. Gladen. Nggih. Tegesipun latihan. Nggih, lajeng. Wewengkon tegesipun lingkungan. Asor tegesipun rendah. Gegayuhan tegesipun cita-cita utawi harapan. Kawentar tegesipun kondang. Wekasan tegesipun purwa. Punggawa tegesipun gelar utawi jabatan. Tumeka tegesipun tumugi. Netra tegesipun mripat. Waspa tegesipun banyu mata. Ingkang tembung wekasan menika tegese pungkasan sanes purwa. Oh, pungkasan sanes purwa. Oke, leres. Oke, mangke Mbak Hawin nggih. Matur nuwun Mbak Zila. Oh nggih, matur nuwun Mbak Zila. Kelompokipun wonten sekawan. Sinten monggo Mbak Hawin? Mandine upas asma. Mandine upas asmara. Asmara. Nggih. Asmara. Mandine upas Asmara. Oke, leres. Nggih ta? Oke. Nggih, matur nuwun Mbak Erinda. Nggih kalau Mbak Erika, kalau sampun cobi anu nggih, cobi maos. Nggih. Nah, nika kalau wau nggih to salah satunggalipun menapa tulodo karya sastra beraksara Jawa. Nah, mangke Porswa cobi gladen maca nggih, Ibu pengin mira mangke panjenengan saged diwaca
Terus kok coba direkam suarane men ibu ngerti. Nah, so nek pas ulangan nggih maca setengah-setengah makaten. Ngeten nggih. Oke, lajeng cobi sakmenika para siswa dipun bikak wonten WhatsApp grupipun menika wonten gladhen individu nek mau kelompok saiki coba panjenengan garap wisis. Nah, menika cobi dipun bikak wonten grup. Menika saged para siswa quick. Peringkat setunggal sementara Mbak Erinda menika lanjut. Nggih, sekedar malih nggih Ibu Pungkasi menapa posisipun. Monggo ingkang dereng saged gabung enggal gabung. Nggih, ingkang trouble benjang mbok mangke mboten napa-napa. Para siswa puisis Ibu Pungkasi nggih. Nggih, Bu. Nah. Bu. Oke, ingkang juara setunggalipun Mbak Zila, lajeng Mbak Erinda kalian ingkang pungkasan Mbak Sasa. Nah saderengipun Ibu Pungkasi, Ibu badhe nyuwun pirsa utawi sinten cobi ingkang saged paring dudutan nggih. Utawi kesimpulan saking kegiatan pasinaon basa Jawa menika menapa? Monggo sinten ingkang saged? Dudutan saking pasinaon dinten menika nggih punika setunggal wonten dongeng lan ilmiah. Kalih aksara Jawa menika wonten aksara Jawa nggih gena, angka, swara lan rekan. 3 menawi badhe nyerat menika kedah ngginakaken padha pangkat. Sekawan menawi nyerta nama-nama saking monca ngginakaken aksara swara lan rekan. Gangsal pesan moral saking wacan aksara Jawa inggih menika ngati-ngati ora gampang kagodha pengorbanan pribadi kanggo negara. Nggih, matur nuwun nggih Mbak Khalifatun, kula sampun nyobi ngandharaken dudutan nggih. Nah, lajeng Ibu ngemotaken nggih bilih para siswa monggo kedah nguri-nguri kabudayan menapa? Jawa, khususipun nggon napa? Aksara Jawa nggih diakahi gladhen maca aksara Jawa. Nggih, nek mboten panjenengan kula mangke sinten malih ingkang badhe menapa nglestarekaken aksara Jawa nggih. Ibu aturaken matur nuwun sanget. Mbok bilih cekap semanten saking Ibu kathah lepatipun Ibu nyuwun pangapunten. Saderengipun dipun pungkasi monggo dedonga rumiyin ingkang badhe pimpin donga sinten? Mas Zaki, ya Mas Zaki pimpin doa Mas Zaki. Doa penutup yuk. Nggih. Dedonga kawiwitan. Cekap. Nggih, matur nuwun Mas Zaki kasampun pimpin doa panutup. Nggih sepisan malih Ibu ngandharaken matur nuwun awit kawigatosanipun para siswa sedaya. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kasarasan, sehat sedaya, ampun kesupen jaga kesehatan, boten sah lunga ning ndi cukup ning omah wae nggih. Mbok bilih cekak sematan kata lepatipun Ibu nyuwun pangapunten sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun para siswa. Matur nuwun.